Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Ferdinand Aryan bin Suharno, Ya, saya nikahkan dan saya kawinkan Dian Pratiwi Sarjana Ekonomi, anak perempuan saya, yang kepada saudara dengan mas kawin, seperangkat alat sholat, emas batangan 6 gram, cincin emas 3 gram, serta uang 10 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Dian Pratiwi binti Sugimin untuk saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bilih ing rika lenggan punika panjenengan sedaya lan kula tasih dipun keparengaken saged pemaklian kalayan kinayoman ing karahayon. Sholawat salam mugi tansah kunjul dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu panjenengan sedaya lan kula antu-antu syafaatipun wonten ing dinten delahan. Para tamu sinedan kakung saputri, keparenga mriki kula minangka pambiwara badhe maosaken menggah urut-uruting lampah tata cara ijab kabul pun Roro Dian Pratiwi sarjana akuntansi, putri kinasih saking Bapak Sugimin sekalian Ibu Sri Sudarsi ingkang pidalem saking Tunggul Tani RT kalih RW 7 Janti Harjo Karanganyar, ingkang badhe kaijab kabulaken kalian pun Bagus Ferdinand Aryan atmaja kakung saking Bapak Suharno lan Ibu Karni ingkang pidalem wonten ing Salam RT 3 RW 11 Toh Kuning Karangpandan Karanganyar. Wondene lampahing tata cara ingkang kapisan lenggih pambuka nuli kalajengaken badhe penganten kakung lumebet wonten ing sasana ijab kabul. Sasampunipun badhe penganten kakung lenggah satata nuli kalajengaken badhe penganten putri kakanthi lolonan kalenggaken wonten ing sasana ijab kabul. Sasampunipun badhe penganten putri badhe penganten kakung lenggah satata nuli para seksi saha wali nikah kepareng lenggah wonten palenggan ingkang piniji ing mangke nuli badhe handhaken tata cara ijab kabul. Saparipunaning tata cara ijab kabul ing mangke nuli badhe katindaken tata cara foto fakur matan. Wonten ingkang pungkasan paripurnaning tata cara ijab kabul wonten ing wanci injing punika. Mekaten para tamu menggah urut-urutaning lampah tata cara wonten ing wanci injing punika. Purwa madya ingga wusana, mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangayoman lan suka rena rahayu ingkang samya pinanggih. Para tamu sinedan kakung saputri ingkang winantu ing pakurmatan, sasampunipun pambiwara maosaken menggah urut-urutaning lampah ingkang salajengipun badhe katindakan tata cara badhe penganten kakung pun Bagus Ferdinand Aryan lumebet wonten ing madyaning sasana parigyan ing mangke
kalenggahaken wonten ing sasana ijab kabul. Awit saking menika dumateng paraga ingkang sampun piniji, mugi wonten keparingipun hamratitisaken menggah badhe pengantin kakung pun Bagus Ferdinand Aryan lumebet wonten ing sasana ijab kabul. Sumangga. Para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang winatuwing pakurmatan, gawis tingal badhe pengantin kakung pun Bagus Ferdinand Aryan sampun kepareng lenggah satata wonten ing palenggan piniji ingkang salajengipun badhe katindakaken. Ingkang salajengipun sinambi hanjarantos rawuhipun petugas saking kantor urusan agami, awit sang punika katur dumateng para bapak sapa ibu, mugi wonten keparingipun hanya kejaken langkung rumiyin anggenipun sami lelenggahan. Matur nuwun.
Ingkang salajengipun katindakan tata cara badhe pengantin putripun Roro Dian Pratiwi sarjana akuntansi kakanthi dening Ibu Hajah Paryaningsih saha Ibu Warini lon-lonan tumuju wonten ing sasana ijab paningkah. Sumangga. Sagunging para sesepuh, para pinisepuh ingkang satunggu kinabekten, para tamu sinedan kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan. Badhe pengantin putri pun Roro Dian Pratiwi sarjana akuntansi, badhe pengantin kakung pun Bagus Ferdinand Aryan sampun kepareng satata lenggah. Ingkang salajengipun katur dumateng wali nikah Bapak Sugimin. Seksi saking badhe pengantin putri Bapak Adi Dwi Prasetyo. Seksi saking badhe pengantin kakung Bapak Agam Kurniawan. Mugi wonten keparingipun lenggah satata wonten ing palenggahan ingkang sampun kasamaptaken. Ingkang salajengipun nyuwun panjurung donga pangestu dumateng para sesepuh pinisepuh saha para tamu sedaya. Ing mangke mugi lampahing tata cara ijab kabul wonten ing wanci enjing punika tansah mangke rahayu wilujeng kebak ing berkahing Gusti ingkang Maha Kawasa. Ingkang salajengipun para tamu badhe katindakan tata cara ijab saha kabulipun penganten. Ingkang salajengipun katur dumateng Bapak Naib petugas saking kantor urusan agami Kecamatan Karanganyar. Sasono saha wekdal sawetahipun kula aturaken. Sumangga. Inggih matur nuwun. Badhe kita tindakaken ijab kabul, namung saderengipun badhe kita tindakaken pemeriksaan data-data pengantenipun. Ada pengantennya Mas yang kakung Mas Ferdinand Aryan. Mas, saya tak bertanya tentang data penjenengan. Namanya Ferdinand Aryan ya, Mas? Iya. Kaya jenenge wong Eropa ya. Panggilannya apa ini? Mas Ferdi. Mas Ferdi, alamatmu Mas. RT-ne piro, Mas? Mas Ferdi jasa terakhirnya apa, Mas? SMK ya. Ini Mas Ferdi, data orang tua penjenengan, Bapak penjenengan asma Pak Suharno ya.
ibu namanya siapa? Bukarni gitu, nggak pakai Suwarno. Suwarno itu kan nama bapak ya. Coba ini KTP nih. KTP ini gini. KTP ibu pengantin kakung. Oh, marane KTP ini nganggo Suharno ya anu. Karni Suharno. Monggo Suharno iki asma bapak. Mas Ferdi ini putra Pak Suwarno nomor pinten Mas? Nomor kali. Pak Suwarno Bukarni sedaya putra pinten? Sekawan, kamu nomor 2. Jeneng ibu nang buku nikah ndak ada kok. Ya Mas Ferdi, sementara data penyanyi sudah betul gitu aja, kecuali nama ibu Jane aslinya Bukarni begitu. Neng karena Bukarni itu digarwa Pak Suwarno, saiki iki gandeng wis ra iso pisah tenan ngono kuwi terus Karni Suwarno. KTP ini yo Karni Suwarno, piye ya. Mas Ferdi, kemudian saya bertanya tentang lek ajeng nikah niki. Jenengan niku tenan-tenan ajeng ningkahi Mbak Dian Pratiwi niki, putra Pak Sugimin warga Tunggul Tani Jatiarjo. Iya. Kenal sudah lama. Karo Dian niki lho, kenal mriki apa wis suwe. 3 dina nek rong. Tunggul Tani karo ngendi? Karo Salam ya. Mas Ferdi, jenengan niat ningkahi Mbak Dian niku wong tuwa jenengan niku lho, Pak Suwarno Bukarni. Bapak Ibu langgih pun setuju merestui to, Mas? Niki nggih pun lenggah teng mriki nggih. Enten nggih. Mas Ferdi menyiapkan mas kawinnya apa? Alat sholat. Uang tunai 10 juta. Logam mulia 6 gram. Cincin emas 3 gram berarti perhiasan emas 3 gram. Diserung enek demben alat sholatnya. Pun disiapke sedaya nggih niku nggih. Sudah ya. Sekarang Mbak Dian gantian pengantin putri, saya cocok nih dulu datanya. Nama Dian Pratiwi ya Mbak ya. Nah, jadi Tunggul Tani rumahnya. RT berapa? RT 2 RW 7 ya. Panggilannya Dian apa Tiwi? Mbak Dian. Jasa terakhirnya apa? S1. Mbak Dian ini hari akan dilangsungkan pernikahan. Panjenengan berniat menikah dengan Mas Ferdinand Aryan ini, orang dari Salam Toh Kuning, Kecamatan Karangpandan. Betul begitu nggih Mbak? Harap bersiap, jam kabul akan segera kita laksanakan. Ingkang sepuh Pak Sugimin nggih, Pak? Nggih. Pak Sugimin menika Mbak Dian putra nomor pinten? 3. Nomor 3. Ibu-ibu asma Bu Sri Sudarsi nggih. Panjenengan kali Bu Sri sedaya putra pinten? Panjenengan kali Bu Sri niku sedaya putrane pinten? 3. Nggih 3 niku berarti Mbak Dian yang paling kecil. Nggih. Ya. 3. Nomor 3. Pak Sugimin, putri panjenengan Dian Pratiwi, S2 badhe jejodohan kalian nika Mas Ferdinand Aryan. Utawi celukane Mas Ferdi, putra Pak Suwarno Bukarni warga Salam Toh Kuning Karangpandan. Yen sampun
Serujuk mengestoni nggih Pak nggih. Pak Sugimin nggih Pak nggih. Sesuai dengan data yang disiapkan kepada kami. Nggo mas kawinnya diserahke nggo. Tolong dibantu juga fotografernya bersiap untuk mengambil gambar. Silakan berdiri. Monggo. Ya. Pak Sugimin, mangke panjenengan dijabakan saged maos. Saged. Yang besan ruwin. Oke. Nanti yang pengantin kakung baca. Sekarang penyerahan mas kawin dulu, silakan. Betul begitu. Iya, diterima Mbak, bisa dibantu. Terima kasih dibantu. Nah, ini yang kedua dihias ini. Oke. Ini antamnya ya. 6 gram. 0,406, oke. Berarti sak keping 6 gram itu. Silakan Mbak, silakan dibantu Mas. Nggih, matur nuwun. Nah, yang terakhir alat sholat ini tambahan ini. Kemarin paling enggak ada kok iki. Silakan diarahkan lagi. Oke, monggo Mas dibantu diserahkan ke pihak ini. Mana pakune? Hati-hati. Masih yang diserahkan? Itu sudah Pak yang awal tadi. Pun ini pun rampung. Sampun. Sampun ya, duduk lagi. Kalau ada luka di anu dulu. Tekuk edit nanti. Ya, dia kursinya duduk pelan-pelan. Oke. Nyaman, Mas Bang? Ya. Iya, penyerahan mas kawin sudah selesai. Sekarang gladi ijab Pak Sugimin kalian Mas di Ferdinand, Mas Ferdi. Nanti ijabipun dipun tindakaken Bapak dengan Mas Ferdi. Nanti bersalaman. Terus nanti Bapak dulu membaca niko sampun kita siapakan. Pun terus Pak niki. Niki Oh, ada alat sholatnya kemarin. nomor tunggal alat sholat. Ya, nomor tunggal alat sholat wong Mak. Dengi rong enek tak tambahin iki niki. Alat sholat. Kemudian dan emas batangan 6 gram dan perhiasan emasnya 3 gram dan uang 10 juta rupiah. Terakhir dibayar tunai niki mau iki. Injih cekap. Nanti pas ijab itu kan bersalaman tangan kanan, tangan kirimu pegang mic yang itu Mas. Nanti Bapak yang ini kita pinjam dulu untuk membuka acara ini. Ngoten nggih? Injih cekap. Bapak Ibu ingkang kita hormati, sudah cukup pemeriksaannya, monggo kita awiti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'd. Nyanipun para pinisepuh, para sesepuh, para pemuda ugi sawetawis pangobiyong keluarga saking pihak kakung ingkang saking Salam Toh Kuning Karangpandan, ugi keluarga saking pihak putri ingkang saking Tunggul Tani Jantiarjo Karanganyar. Sedaya ingkang enjang menika sampun rawuh wonten ing Taman Sari Hotel Karanganyar dinten Sabtu tanggal 1 April 2026. Sedaya ingkang kita hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo sareng-sareng kita awiti, kita menjangan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kang saestu ageng rahmat barokahipun enjang menika nyatanipun kita saged pinanggihan kanthi kawontenan wilujeng, kawontenan sae dalam suasana bahagia. Insyaallah menika badhe kita sekseni sareng-sareng kita tindakaken sareng-sareng. Inggih menika upacara ijab kabul, upacara akad nikah. Akdun nikah niat jejodohanipun Mas Ferdinand Aryan putra Bapak Suharno Ibu Karni
warga Salam RT 3/11 Toh Kuning Kecamatan Karangpandan Karanganyar ingkang niat badhe jejodohan kalian Mbak Dian Pratiwi putri Bapak Sugimin Ibu Sri Sudarsi warga Tunggul Tani RT kalih RW 7 Jantiarjo Karanganyar. Dinten menika ingkang dipun sepakati wekdalipun kangge nindakaken ijab kabul manggen ing Taman Sari Hotel Karanganyar nika sampun samekta. Pun siap kula naibipun penghulu saking kantor KUA Kecamatan Karanganyar. Nika kula sawetawis sampun kita tindakaken pemeriksaan akhir data-datanipun, data penganten, wali saksi sedaya sampun cekap nyekapi kangge persyaratan nikahipun penganten. Sawetawis ugi penganten kakung Mas Ferdi, nika Ferdinand Aryan, panggilannya Mas Ferdi. Sampun masrahaken mas kawinipun dhateng penganten putri, lajeng saksi sampun lengkah wonten mriki. Kita serat kula pinangka saksi pihak kakung menika kang masipun penganten kakung ingkang asma Mas Agam Kurniawan. Alamatnya sama saking Salam RT 3/11 Toh Kuning Karangpandan. Nika saksi kakung, saksi pihak putri ugi kang masipun penganten putri kang masipun Mbak Dian ingkang asma Mas Adi Dwi Prastyo. Sak menika sampun wonten Cirebon. Nika jalan Larangan Harjamukti Kota Cirebon. Makaten lan mangke ijab kabulipun badhe katindakaken ingkang sepuh walinipun Bapak Sugimin dhateng penganten kakung Mas Ferdinand Aryan. Makaten mbok pilih kanthi menika sampun samekta monggo kita awiti. Pada pengantennya Mas Ferdi dan Mbak Dian, kita ingatin kepadamu, ijab kabul kamu akan segera kita laksanakan. Berusahalah untuk menghayati ijab kabul ini, karena inilah yang diantara semua rangkaian pernikahanmu, ini yang terpenting. Kamu bermohon pada Allah, terutama ketika proses yang ijab kabul yang salaman itu sebenarnya, ini kan pemeriksaan apa. Itu kamu mohon dalam hati, bermohon pada Allah agar pernikahanmu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu monggo ijab kabul ningkahipun Ferdinand Aryan kalian Dian Pratiwi kita awiti kabuka kanthi maos basmalah sareng-sareng monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita bikak kanthi maos istighfar sareng-sareng kita dherekaken. Monggo astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kita lajengaken monggo kita mau syahadat sareng-sareng kita dherekaken monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Badhe kita wasaken khutbah terus mengke ijab kabul dipun tindakaken Pak Sugimin dhateng Mas Ferdi, terus mangke kita jangkepi doa penganten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min sulalatin min tin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd fa ya ayyuhal khadirun usikum wa nafsi bittaqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا قال أيضا في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون قال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء أزوجك على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريف بإحسان وبقول نبينا صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني Astaghfirullahaladzim Astaghfirullahaladzim. Monggo dipun titah ijabipun. Salaman sik. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Ferdinand Aryan bin Suharno, Ya, saya. saya nikahkan dan saya kawinkan Dian Pratiwi Sarjana Ekonomi, anak perempuan saya yang kepada saudara dengan mas kawin, seperangkat alat sholat, emas batangan 6 gram, cincin emas 3 gram, serta uang 10 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Dian Pratiwi binti Sugimin. Untuk saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bapak Ibu sah ya Pak nggih? Iya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Monggo dipun jangkepi donga nganten dipun amini sareng-sareng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in warhamna ma'hum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainal ma'i wa tin. Allahumma alif baina Ferdinand Aryan wa Dian Pratiwi kama alafta baina Adam Bakhawa wa baina Yusuf wa Yulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Barakallahu li wa laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma jama' bainahuma fi sa'adatin wa rakhain warzuq lahuma bi dzurriyyatin lahuma walil islami walin nasi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya tanda tangan dimulai dari pengantin kakung. Mas Ferdi, kamu tanda tangani dokumen nikahmu. Tanda tangannya di sini. Tanda tangan. Biar
Pengantin kakung sampun. Saniki pengantin putri. Mbak Dian, kamu tanda tangan. Silakan di atas nama penjenengan di sini. Pelan-pelan Jan, cuma itu sama ini. Nah. Oke, lembar yang ini kotak nomor loro. Ya betul. Pelan-pelan ya Pak. Kalau udah boleh saling pandang sekali. Saling pandang sini. Oke, sampun. Sekarang Pak Sugimin, monggo Pak, tanda tangan Pak. Yan kotak 3. Pisan malih kotak 3. Iya, sedap. Saksi-saksi Mas Agam, saksi pihak kakung, saksi setunggal. Terakhir Mas Adi, saksi pihak putri, saksi kali. Atau nuwun saksi sedaya pun tanda tangan. Ya. Kita lihat kelengkapan tanda tangan Ibu, ini sudah, kemudian lembar. Ya, ampun. Kemudian buku nikah kayaknya sudah jadi. Masa terus kok ini sing jane gampang kok angel gitu kamu ke kantor KUA untuk mendapatkan kartu ini. Ngaten nggih Pak Mas pengantin ya. Baru tak tanda tangan. Ya, nyanipun para sepuh Bapak Ibu ingkang kita hormati sedaya. Alhamdulillah nika ijab kabulipun sampun rampung. Kula aturaken dhateng ngantenipun Mas Ferdi dan Mbak Dian. Ijab kabul kamu sudah selesai Mas Mbak pengantin. Hari ini hari yang luar biasa. Hari yang dipilih oleh keluarga dan orang tua panjenengan untuk menikah itu ya. Dan alhamdulillah ijab kabulnya sudah selesai kita laksanakan bareng-bareng ya. Dan oleh karena itu kita sampaikan kepadamu Mas Ferdi Mbak Dian ya mulai rampung ijab ini. Hari ini mulai hari Sabtu tanggal 4 April 2026 rampung ijab ini insya Allah panjenengan berdua telah sah sebagai suami istri menurut syariat agama Islam dan peraturan undang-undang negara Republik Indonesia. Nikah panjenengan tercatat di kantor kami KUA Kecamatan Karanganyar. Terus diparingi buku nikah. Inilah buku nikahnya. Alhamdulillah sudah selesai. Sekarang kebanyakan sudah selesai. Hampir 90% sudah selesai. Nek jane datanya dari awal itu clear, itu biasanya memang sudah selesai. Nah, ini termasuk panjenengan Mas Ferdi Mbak Dian, buku nikah panjenengan juga sudah dapat disiapkan. Wis selesai tadi sudah rampung. Nanti bisa langsung saya berikan kepada panjenengan. Hati-hati ini disimpan dulu. Itu jangan ditonton kepada ponakan-ponakan, nanti tidak malah kena wedang. Nah, itu. Nanti saja sehari 2 hari ke depan yang pun rodo logat itu di scan barcode ini. Karena ini tanpa di scan enggak ketahuan bener apa ora, dipocoi ora, kan harus scan. Nah tulisan genah diwaca langsung bisa. Segera di-scan pastikan data panjenengan semua betul. Karena dengan scan ini datanya podo karo iki. Nek jenenge, nek tanggal lahir, alamat, nikah jenengan neng endi, tanggal piro, mahare apa, seksine sapa, semua ada datanya. Saya kira itu Mas Ferdi, Mbak Dian, selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan pernikahan panjenengan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Aten kemawon dhateng menganten. Dhateng sedaya tiyang sepuh, tiyang sepuhipun Mas Ferdi, Bapak Suwarno, tiyang sepuhipun Mbak Dian, Bapak Sugimin, ingkang wonten mriki Pak Sugimin kula matur, nika sampun rampung Pak, nika ijab kabul putra putri panjenengan. Kanthi menika nggih wiwit rampung ijab kabul dinten menika putra putri panjenengan Ferdinand Aryan kaliyan Dian Pratiwi anggenipun jejodohan insyaallah sampun sah. Kita serat ing kantor Kawah Kecamatan Karanganyar lan menika malah sampun kita siapaken, kita paringi bukunipun, buku nikahipun. Derek ndongaken mugi-mugi nikahipun Mbak Dian kalian Mas Ferdi pinaringan sae salajengipun bidin bidunya wal akhirah. Makaten datang saksi ngangkat serat kita aturaken matur nuwun. Bapak Ibu makaten mbok bilih ijab kabul menika cekap lan monggo kita tutup kanthi maos hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun karep dipoto. Lho diceluk nomor 2. Nah, di foto sik. Sagunging para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinabekten. Para tamu sinedan kakung saha putri ingkang binato ing suka ing basuki. Beketen kala menggah tumapaing tata cara ijab saka pulipun penganten ingkang sampun kapratitisaken dening petugas saking kantor urusan agami Kecamatan Karanganyar. Awit panjurung donga pangestu saking panjenengan lumampahing tata cara ijab kabul sampun kalampahan kanthi manggih rahayu wilujeng. Ingkang salajengipun mugi panganten sekalian anggenipun badhe hanggebyur wonten samudraning bebrayan agung, mugi tansah pinaringan karahayon kebak ing berkah saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa, tansah manggih bagya mulya salami laminya. Para tamu sinedan kakung saha putri ing mangke saparipunaning tata cara ijab kabul nuli badhe katindakaken liru kalpika saha ing mangke badhe kalajengaken pamuruting gambar utawi foto pakurmatan saking keluarga ing mangke nuli badhe kalajengaken tata cara miberaken balon utawi terbang balon. Ingkang salajengipun katur dumateng para tamu, mugi wonten kaparingipun hangresepi, hangrahapi pasugatan senek ingkang sampun kaladosaken dening Hikmaya Wedding Organizer. Ingkang salajengipun kasuwun dumateng para bapak sapa ibu hanya kecaken anggenipun sami lenggahan sinambi hanjarantos lumadining tata cara liru kalpika foto pakurmatan so miberaken balon. Sumangga.
Sagenging para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinabekten, para tamu senadyan kakung saha putri ingkang winantu ing bagya mulya, sasampunipun tata cara ijab kabul sampun kalampahan kanthi manggih rahayu wilujeng, nuli mangke badhe katindakan tata cara foto pakurmatan saha kalajengaken miberaken balon utawi tata cara terbang balon. Awit saking menika tata cara sampun kepareng paripurna, semoga sesarengan pun pungkasi kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kula ingkang hambiwaraken lampahing tata cara ijab kabul wonten ing wanci enjing punika nglenggana kathah atur ingkang boten rena ing penggalih. Kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksama kanthi tutuping atur. Billahi taufik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.
Agungging para sesepuh, para pinisepuh ingkang satunggu kinabekten, para tamu sinedan kakung saha putri ingkang winatu ing pakurmatan. Sampun wonten sasmita saking pamonge pahargyan bilih keluarga ageng saking Kadang Besan Sutresna nenggih keluarga ageng saking Bobo Suharno lan Ibu Karni sampun dumugi wonten ing Hotel Taman Sari Karanganyar. Hawisake menika katur dumateng paraga ingkang piniji. Mugi wonten keparing pun meranata menggah jumenipun keluarga ageng saking Kadang Besan Sutresna wonten sak ngajenging Hotel Taman Sari. Menawi sampun satata mugi wonten keparingipun kabratitisaken lumebet wonten ing madyaning sasana pahargyan. Sumangga. Ngaturaken wilujeng enjing saha sugeng rawuh dumateng keluarga ageng saking Kadang Besan Sutresna nenggih keluarga ageng saking Bobo Suwarna kaliyan Ibu Karni ingkang pidalem saking Salam RT 3 RW 11 Toh Kuning Karangpandan Karanganyar ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing sasana pahargyan ing wanci enjing punika. Sasampunipun panjenengan sedaya lumebet wonten ing madyaning pahargyan. Mugi wonten keparingipun lelenggahan kanthi madu mardikaning penggalih. Sinambi ngembangke hajarantos tata cara dawuhing penganten sekalian ingkang ginelar wonten ing Hotel Taman Sari Karanganyar ingkang kawengku dening Bobo Sugimin sekalian Ibu Sri Sudarsi saking Tunggul Tani RT Kali RW 7 Jantiharjo Karanganyar. Hawisake menika saestu nyuwun tambahing donga pangestu saking para tamu kakung saha putri. Mugi ing mangke lampahing tata cara pahargyan dawuhing pengantin sekalian nenggih Roro Dian Pratiwi Sarjana Akuntansi kalipun Bagus Ferdinand Aryan. Mugi tansah pinaringan karahayon saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para tamu kakung saha putri, ing mangke lampahing tata cara punika sinengkuyung dening Hotel Taman Sari Karanganyar, Puspa Rusita Mua, RV SD Fotografer, Erpo Production, Video Shooting, Yutaka Decoration, Dimas Catering, Hikmaya Voice, saha sound system saking Hotel Taman Sari Karanganyar. Sepisan malih ngambali matur dumateng para tamu kakung saha putri ingkang sampun rawuh wonten ing sasana pahargyan ing wanci enjing punika ngaturaken wilujeng enjing saha sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi eca sekeca saha kanthi madu mardikaning penggalih sinambi hanjarantos lumadining tata cara dawuhing penganten ing wanci enjing punika mangke nuli badhe kapurwakan. Matur nuwun.
setia menanti, walau di hati saja. Seluruh hidupku selamanya kau tetap milikku. Hanya satu yang tak mungkin kembali, hanya satu yang tak pernah terjadi. Segalanya teramat berarti di hatiku selamanya. Mencintaimu seluruh hidupku selamanya. Kau tetap milikku. Hanya satu yang tak mungkin kembali, hanya satu yang tak pernah terjadi. Segalanya teramat berarti di hatiku selamanya. Hanya satu yang tak mungkin kembali, hanya satu yang tak pernah terjadi. Segalanya teramat berarti di hatiku selamanya. Hanya satu yang tak mungkin kembali, hanya satu yang tak pernah terjadi. Segalanya teramat berarti di hatiku selamanya. Chicken one days, RJ, check one days.
Pertama kali berjumpa denganmu kekasihku, dunia seolah kan runtuh. Makan pun tak enak, tidurku pun tiada nyenyak. Selalu teringat oh dirimu. Inikah orang namanya insan sedang jatuh cinta? Mengapa semua begitu indah dilihat, begitu sedap dipandang, seolah ku ingin selalu tersenyum. Tapi aku malu padamu. Aku malu, aku malu, aku malu pada dirimu. Aku malu dan aku malu, aku malu. Tiap kata kau ucapkan terasa indah saja, selalu teringat dan tak lupa. Kau katakan kau sayang pada diriku kasihku, masih banyak lagi rayuanmu. Inikah orang namanya insan sedang jatuh cinta? Mengapa semua begitu indah dilihat, begitu sedap dipandang, seolah ku ingin selalu tersenyum. Tapi aku malu padamu. Aku malu, aku malu, aku malu pada dirimu. Aku malu, aku malu dan aku malu. Inikah orang namanya insan sedang jatuh cinta? Mengapa semua begitu indah dilihat, begitu sedap dipandang, seolah ku ingin selalu tersenyum. Tapi aku malu
Para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang winatu ing Sukohayu, kawistara sampun wonten sasmita bilih tata cara pahargyan sampun siaga nuli badhe kapurwakan. Reh dene wekdal ingkang piniji sampun prayogi keparengna pambiwara hamiwiti lampahing tata cara pahargyan wonten ing wanci enjing punika. Dumateng kadang kula pangreksa Goroswara mugi ngaturaken unguling gending santi mulya. Semangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kula nuwun katentreman karahayon awit nugrahaning Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah tumedhak lan kasarira dumateng panjenengan sedaya lan kula waratin sagung dumadi wonten ngarsanipun para sesepuh pinisepuh ingkang satunggu kinabekten, para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan. Mugi wonten keparingipun pambiwara hanggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang sami imba pangandika sawetawis. Sabelu kula badhe hambiwaraken lampahing tata cara pahargyan anggenipun Bapak Sugimeneskan Ibu Sri Sudarsi kepareng hadapi darmaning asepuh Hami Moho Suto Hamargya Siwi hangentas putra ingkang mijil putri ingkang hasesile pun Roro Dian Pratiwi sarjana akuntansi ingkang sampun jinatukrami kalian pun Bagus Ferdinand Aryan Atmojo kakung saking Bopo Suharno kan Ibu Karni ingkang pidalem wonten ing Salam RT 3 RW 11 Toh Kuning Karangpandan Karanganyar. Kebarengna langkung rumiyin pambiwara ngaturaken pambagya wilujeng menggah rawuh panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun pambiwara badhe maosaken menggah urut-urutaning lampah tata cara pahargyan wonten ing wanci enjing punika. Para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang winantu ing suka ing Basuki. Ananging saderengipun minangka purwakaning atur, langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing rikalenggan punika panjenengan sedaya lan kula tasih pinaringan kakiyatan saha kasarasan sami saged kempal manunggaling cipta rasa budi mewah karsa
wonten ing wisma pahargyan ing wanci enjing punika kanthi wilujeng nirbaya niri ing sambikala. Dene sedaya nugraha ingkang sampun kapatedaken menika, sumangga sesarengan dipun tampi satemah sagetohanen termangken swasana lahir terusing batin. Salawat salam tansah katuraken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados tepo tulodo bebrayan wonten ing alam donya saha panjenengan sedaya lan kula antu-antu syafaatipun wonten ing dinten delahan. Para tamu sinedan kakung saha putri ingkang winantu ing bagya mulya. Wonten lampahing tata cara ingkang kapisan nenggih pambuka. Nuli kalajengaken panganten putri mijil saking sasana busana tumuju wonten ing sasana rinengga. Sasampunipun panganten putri lenggah satata, kalajengaken utusan pametu ing panganten kakung ingkang katemben lerem wonten ing sasana patenggan. Penganten kakung so kadang pisan sutresna sampun kepareng rawuh wonten madyaning pahargyan. Nuli katindaken tata cara pasrah saha panampining penganten kakung. Purna pasrah panampi. Nuli badhe katindaken tata cara panggihing penganten sekalian. Paripurna panggih, penganten sekalian nuli binayong lenggah wonten ing palenggahan dinengga. Sasampunipun penganten sekalian saha ingkang sami bebisanan lenggah satata, nuli ing mangke badhe katindaken tata cara lepas bujang saking Karang Taruna Dwi Manunggal. Ing mangke penganten sekalian badhe nyuwun tambahing donga pangestu dumateng Rama saha ibunipun kekalih-kalihipun kanthi tata cara sungkeman. Para tamu kakung saha putri ingkang hambani damel Bapak Sugimin sekalian Ibu Sri Sudarsi ing mangke keparengan nampi rawuhipun para tamu kanthi tata cara atur pambagi harja wilujeng dumateng para tamu. Purnaning tata cara atur pambagya nuli badhe katindaken tata cara foto pakurmatan. Wonten ingkang nggih hamya sepining swasana ing mangke, para tamu badhe dipun sugata dening pasugatan Langen Suka saking Hikmaya Voice. Wonten ingkang pungkasan paripurnaning pahargyan kanthi pratandha menawi mangke penganten sekalian saha ingkang sami bebisanan sampun kepareng jengkar saking palenggahan tumuju wonten sak ngajenging kori pahargyan saperlu tangkepasta ndherekaken kunduripun para tamu. Makaten para tamu kakung saha putri menggah urut-urutaning lampah tata cara pahargyan wonten ing wanci enjing punika purwa madya ingga wusana. Mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangayoman lan sukarena rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun matur nuwun. Para tamu sinedan kakung saha putri ingkang winatu ing pakurmatan, sasampunipun pambiwara maosaken menggah urut-urutaning lampah. Sasmita ingkang kula tampi saking pangarsaning pahargyan, bilih penganten putri anggenipun ngagem busana ngadi sarya Samulas Wadana sampun kepareng paripurna tumuli daya manjing wonten ing madyaning pahargyan. Wonten ingkang kepareng nganthi rawuhipun penganten putri kasuwun dumateng Ibu Hajah Paryaningsih saha Ibu Warini. Para tamu, rawuhipun penganten putripun Roro Dian Pratiwi sarjana akuntansi tumuju wonten ing madyaning pahargyan kinurmatan Ungling Ketawang Sekar Tejo. Sumangga. Pinarbuka
wiwaraning sasana pahargyan. Ana kanda arum kang hangambar-ambar hangebeki madyaning sasana pahargyan ya gandanya penganten putri. Wus katingal cahya sumurar saking katebian. Nenggih mustikaning pahargyan ing wanci enjing punika pun Rara Dian Pratiwi sarjana akuntansi. Atmaja putri saking Bapa Sugimin sekalian Ibu Sri Sudarsi. Ingkang sampun kepareng mijil saking sasana busana tumuju wonten ing sasana rinengga. Wus katingal lon-lonan genya lumaksana kebaing pangati-ati. Awit emut pandikanipun para nata rumkuncaraning bangsa dumunung haning luhur ing budaya. Lampahipun penganten putri lon-lonan kakanthi dening Ibu Hajah Paryaningsih kan Ibu Warini. Endinging cipta namung nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Linangkung. Mugi tansah hanurunaken wahyuning palakrama. Wus katingal sacaket tumuju ing unggihan ingkang sampun piniji. Daya lenggah kanthi hanggana raras. Mangkono ta sigeking rumpaka. Sagungging para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinabekten. Para tamu sinedan kakung so putri ingkang winantu ing Sukahayu. Sasampunipun penganten putri tumuju wonten ing sasana rinengga. Nuli utusan pametu ing penganten kakung ingkang katembeler wonten ing sasana patenggan. Kasuwun dumateng Bapa Supardi sekalian Bapa Sukamto, hamapak penganten kakung so kadang pisan tumuju wonten ing sak madyaning sasana pahargyan. Menawi mangke penganten kakung saha kadang pisan sampun kepareng rawuh wonten madyaning pahargyan. Nuli badhe katindaken tata cara pangandika pasrah saha atur panampi. Wonten ing mangke ingkang kepareng hamasraken nyuwun dumateng Bapak Antoni Soekarno. Jumenipun kasumbuh dening Bapak Maria saha Bapak Diono. Ingkang salajengipun katur dumateng Bapa Widodo, kasumbuh dening Bapa Sugiman saha Bapa Sayono. Mugi wonten keparingipun samapta inggati sapeluhan nampi rawuhipun penganten kakung. Para tamu kakung saha putri, rawuhipun penganten kakung tumuju wonten ing madyaning pahargyan kinurmatan ungeling ladrang wilujeng. Sumangga. Para tamu sinedan kakung saha putri ingkang winantu ing bagya mulya. Penganten kakung saha kadang pisan sampun kepareng rawuh wonten madyaning pahargyan. Pangarsaning lampah Bapa Antoni Soekarno. Kasumbuh dening Bapa Maria saha Bapa Diono sampun kepareng nyaket panyara swara nuli hamasrahaken penganten kakung. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah,
Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nutu antil kumul janatul istimha bima kuntum tamalun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi amma ba'du. Para pinsepuh sesepuh ingkang kula peteni, para tamu kakung putri ingkang kula hormati, para pangemban pangempating praja saderenge gari ingkang kula hormati, para muda taruna ingkang kula tresnani, langkung-langkung panjenengan Bapak Sugimin Ibu Sri Sudarsi sekalian garwa ingkang kula hormati, ugi panjenengan Bapak Widodo minangka sule sarira saking panjenengan Bapak Sugimin ingkang kula hormati. Ya saderengipun kula matur semoga kita sedaya tansah manjataken puji telah syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Dene ing siang punika kula lan panjenengan tasih pinaringan pinten-pinten kanikmatan saking ngarsanipun Gusti Allah ingkang arupi nikmat sempat, nikmat longgar, ingkang langkung tami guna nikmat sehat, sehingga saged silaturahim wonten pahargyan ing siang punika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Ingkang sepindhah kula pinangka sule sarira saking panjenengan Bapak Suharno, Ibu Karni saking Dukuh Toh Kuning, Dusun Salam, Desa Toh Kuning, Kecamatan Karangpandan. Ingkang sepindhah matur ageng panuwun ingkang tanpami bilih awit saking donga pangestu para pinsepuh sesepuh langkung-langkung panjenengan Bapak Sugimin Ibu Sudarsi lampah kawula saking Toh Kuning dumugi mriki wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Ingkang kalih salam taklim saking panjenengan Bapak Suharno Ibu Karni kunjuk dumateng panjenengan Bapak Sugimin Ibu Sri Sudarsi kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang katiga bilih wigatosipun kawula pinangka tinuding saking panjenengan Bapak Suharno Ibu Karni ing siang punika masrahaken kang putra inggih menika Bagus Ferdinand Aryan ingkang badhe jinatukrami kalian Roro Ayu Dian Pratiwi sarjana akuntansi gegandengan kang putra sampun kapusenan jangkep kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Widodo minangka sule sarira saking panjenengan Bapak Sugimin Ibu Sudarsi. Ananging anggenipun nyuwunaken kang putra saking panjenengan Bapak Suharno Ibu Sukarni boten saged hanganteni punapa-punapa. Namung lare kewala ugi kagrubyek sanak kadang pamitran tangga temalih. Tentu ndadosaken bot kerepetanipun Bapak Sugimin Ibu Sudarsi. Awit saking punika kula minangka sarira saking panjenengan Bapak Suharno Ibu Karni nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun. Amuk bilih nika namung sekedhik kangge jangkepi anggenipun badhe apolokrami kang putra temanten kalih tentu kathah kekirangan kelepatan awit saking punika Bapak Suharno Ibu Sukarni nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun. Dan salajengipun Bapak Suharno Ibu Sukarni namung ndedonga mugi-mugi lampahipun panggihipun temanten kalih mangke
wiwitan ngantos paripurna tansah manggirahi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Ingkang salajengipun ambo bilih adicara pawiyahan ing sang menika mangke sampun paripurna, kula sarombongan ugi kadang pisan nyuwun pamit, nyuwun lumengser saking dalem pawiyahan mriki. Nyuwun donga pangestu mugi-mugi lampah kawula saking papan bargal niki dumugi dalem soang-soang wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Ingkang salajengipun ingkang pungkasan nampa bilih saking kersanipun panjenengan Bapak Suharno, Ibu Karni bilih kang putra temanten kalih benjang-benjang kasuwun nyuwanaken wonten dalemipun yen menika Dukuh Toh Kuning RT 3 RW 11 Toh Kuning Karangpandan. Nggih mbok bilih mekaten pawuling saking panjenengan Bapak Suharno Ibu Karni. Ambo bilih anggen kula ngatunaken masrahaken kang putra temanten kalih wiwitan ngantos paripurna tentu kathah kekirangan kelepatan anggen kula matur kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu sinedahan kakung saha putri, purna pangandika pasrah ingkang sampun katindakaken dening Bapak Antoni Soekarno nuli katampi dening Bapak Widodo. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim.